Selamat sore, Gias. Iki pesenane tejaluk wong iki piye iki? Pak, yo kuwi raja nenek sutek iki lho. Super istimewir. Di waring sing dicitok ae. Apa iki raja rene jane rene iki kan. Ha, beneran leren. Wei, be aku le panggil njaluk gedang raja wong iki gedang raja arti kirimne iki. Di jumpa jumput deh, peh. Piro mas, sing tuh mas. Piro pak no, 150. Iki guys, udah rojo nih, peh. Tolong piro. Asing tuh bawa tenyang 150, guys. Iki. Ada rojo iki, tenyang 150 deh. Wah, sak menit dewa nih lo. Lo sing mentek lo, wani. Sing ki piro? Karena kita pengacarane Arki Krim, dah karo bakul sitok malah diparani. Pah, dia tanggungan kirim iki. Kadung dia pesenan nih piye iki. Keter-keter ya nan. Pelak senan nih uang piye iki. Tanya mawa ya kan, luas. Tanya sepuaru luas. Kau ngopo apa lo? Tidak wani. Aku yo roh raja sak men. Wah, percaya. Aku sing golek malah nesu nesu. Aku antuk golekne raja semono-mono. Rungokno anu ceramahe iki. Nah, nesu-nesu jenan. Nyata yo tanggungan kirim pesenan kok diparani. Yo iso golek. Tapi yo lek yo. Tak mau mengkrok-mengkrok. 7 lirang rumah. Sampe sak. Wah. Sak ngono lho isine. Yes. Iki 100, Mas. Wah, kok gak ketane. Kok kok kiwir kiwir kiwir. Wes tak blekne kowe. Jatahmu ki payah sesuk. Larang-larang opo? Larang-larang kadung manekne kuwi mangok. Sing 200 sawi, Mang. Ora oleh. Kowe nyatu rong wayahe srene yo an. Wis mbok ijir, Mas. Tak kok ana kaya rojo. Aku tak sesok giliranmu ki sesok tak golek ne. Duwe apik koyo kae lho awe. Wong e reneng iman tak parani. Tomben. Yo. Tidak nutut. Gede-gede jenen ularane. Piro to Mas rajamu sing dawa iki? Pah iki panggang ngebet gedang raja iki. 50 kuwi. Ya to lak pesen wis nang 3 dino to bos kuwi pah. Urung-urung yo rene to bu iki. Geng kula tiga wong ngalor ki yo apa? Rusak. Mesa obrok geng kok. Halo, duwe lho. Sing pitung lirang kok jawanmu dhuwur kok. Cuwi dik lho isine. Nyaman. Tenan nipis aku iki. Bah, aja 24 ana wis. Ya, tenan. Gau, aja kalah. Piro lho kuwi isine? 24 gawonan wis. Tu karo 8 lho. Pah, gede rak sutek ya lo. 24 lo. Iki wes nipis. Oh, ya lah, pah udah pesenan. Pangkat lu ngi duit. Wae sesok lo bayar tak gulek nih kok naik sutek kayak. Eneng ya. Hello. Eneng dobo koyok ngono kuwi yo aning.
Ki sak mene ki dawane yo sak mono kuwi. Gas. Kuwi tenar. Wis ngene gas iki udur-uduran karo biakule gas.